Nek ngopo wae wong sing perkara kok apik iku kon muni bismillah. Di situ ada rahasia. Ar-Rahmanir itu seputar cinta betul. Dan itu yang menjadi karakter dan sifatnya Gusti Allah. Lagi ngaji bismillah rasanya sudah cukup. Lah termasuk nggawe acara ngeten iki memaafkan iku nek sampean ora seneng ra iso ngeculno maaf. Maafmu hanya busa basi. Saat itu ini catatan paling perlu dicatat dengan tinta hitam. Mahabbatullahi utawi cintane Allah lil abdi maring kawula iku a'dhamu darajati tawabi luwih agunge pira-pira derajat utawa fase-fase undakane ganjaran. Lah pertanyaane ya, ketika ini menerangkan tentang mahabbatullah lil abdi, cintanya Allah kepada hamba, maka sampai detik hari ini kita masih sehat, bahkan sampai kita punya acara halal bihalal iki perkara untuk dunduman cintane Gusti. Sing jadi pertanyaan mau dibawa kemana cinta ini? Redibul KUA lho dek pinter ngono kowe saiki. Aja karo dingkrok jawab iku. Kaya rak temenanan. Dikore dipul. Ora usah tolah-toleh. Dikore di. Ndek ngene gore KUA sapa sing digowo ngono ra watake. Mulai tela-telo goleki wong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alladzi madaha abdahu al-mu'min bil adabi wal akhlaqil hisan. Haitsu qala fi kitabihi bil hikmati wal bayan qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan taftahu lana abwabar ridha wa taysir wa tagliku biha anna abwabasy syarri wa ta'sir wa takunu lana biha waliyan nasira ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah, kesempatan pada malam hari ini dengan kondisi sehat ini menunjukkan bahwasannya nikmat Gusti Allah masih diberikan kepada kita, terlebih dengan niatan ngapuro-ngapuronan. Moga-moga kondisi sehat dengan niat yang baik ini jadi salah satu tambahan kebaikan kita di bulan Syawal ini untuk mengawali semua aktivitas apapun sehingga ke belakang tambah langkung sae. Salawat salam katur kunjuk wonten ngarsa dalam junjungan kita Nabi Agung Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nyetrum dengan bersolawat bukti bahwasannya kita adalah ciptaan karena sebab. Andaikan tidak ada Rasul, andaikan tidak ada Muhammad, maka tidak mungkin, tidak mungkin kita bisa menikmati keindahan dunia ini, kita bisa menikmati apapun yang perlu kita nikmati dengan anugerah yang terindah, anugerah yang sangat maha dahsyat, yakni dalalah ditakdir dari umat Muhammad. Saelek-eleke ditakdir netepi agama Islam. Ketika kita ngomong tentang halal-halalan, itu bukan hal yang mudah. Coba kita mengingat sedikit tentang puasa.
Jadi poso niku prodake Gusti Allah yang bersentuhan, nek cara bahasa pesantren, ibadah mahdhoh. Mahdhoh itu individu manusia sing langsung bersentuhan mbek Gusti. Jadi enggak ada unsur-unsur apa kejaba, memang urusane hamba dengan Tuhan. Tapi di akhir, walaupun nanti ditaruh di depan boleh, itu ada sebuah persyaratan, sing persyaratan ini juga produknya Gusti Allah neng urusannya dengan kemanusiaan, yakni zakat fitrah. Zakat fitrah itu urusan kemanusiaan, tapi nek poso nek urusan individu hamba sama Allah. Berarti ditarik kesimpulannya ada dua hal yang perlu kita amati, perlu kita catat betul. Hubungan mbek Gusti Allah itu tidak cukup ternyata. Sebab awake dhewe wis kadung diuripno, yang mana kehidupan ini berhubungan mbek menungso. Maka dari dua hal tersebut wis iso diangen-angen. Jane poso tok niku lak cukup. Kenapa dadak ana wajib zakat? Padahal kuwi dikekno wong. Iki sing ngetokno nek sosial. Maka di kemudian hari terciptalah halal bihalal. Itu karena wingi seburuk apapun kita, kabeh doa awake dhewe, masing-masing di kita sendiri, hubungan kita sama Allah ketika berpuasa wallahu a'lam. Yang bisa dan patut menilai cuma Gusti Allah. Neng dilanjutnya kudune ana zakat fitrah. Maksudnya ketika dirimu mungkin diberi maaf Gusti Allah, atau mungkin kita dapat rahmati Gusti Allah karena kinerja puasa yang baik, iku urung cukup. Kon nerusno urusanmu mbek menungso kudu diklirno. Lah niki tidak cukup dengan kata maaf, tidak cukup dengan saling memaafkan, tapi goleki pada diri kita apa yang perlu diselesaikan secara nyata. Jadi ketika kita sudah bermaafan, jur kabeh selesai enggak bisa. Dong motor mulai nyileh urung kok balekno. Dong terus kok anggap selesai, enggak bisa. Jadi kadang itu hal kecil yang mana hal itu menjadikan kita nanti tersendat di dalam perjalanan kehidupan. Sebab urusan menungso. Jadi sementara waktu kita itu dianggapan bahwasannya hal kecil itu tidak berpengaruh. Pengaruh. Ini ku contohnya, sampean nyileh sendale kancamu sampai hari ini urung balik. Ini pengaruh dalam kehidupan. Sebab secara sosial Anda belum clear. Jadi nek melakukan halal bihalal ini berarti belum bisa. Walaupun wis saling tapi kasusnya belum terselesaikan. Lah kowe maaf ngene iki lagi tok latar wis ora maaf nah. Wong maaf lagi mulai kok gremeng. Ternyata ketika kita mau berpikir betul tentang makna maaf ora gampang. Mulai sampai Allah nek ngendika, wong kok tobat yang nasuh, tobat sing sejatine menurut kriteria dan didilno karo Gusti Allah, kaman la dzamba. Seolah-olah dia sudah gak punya dosa. Tapi wong beranggapan bahwasannya makna ini aku wis tobat. Memberi definisi, memberi takrif, menyimpulkan karepe dhewe. Begitu juga dengan manusia. Maaf ping 7 sedina iku lek apa? Ngene iki maaf engko sore gawe neh, maaf neh. Lah kok maaf. Ane aku tak obong wae. Lah cirine di antara jane banyak. Wong karang iki wong maaf-maafan dadak kesuwen ngaji percuma. Bukan percuma, aku mbok kon subuh ora apa-apa. Kowe kan gledak. Tur esuk aku ngantor. Kok kira sing ngantor kaji tok, kok guri. Lah aku tulis di kantor. Enggak. Jadi di antara ciri-ciri orang muttaqin
Mutakin itu pirang-pirang loh. Ketika kita mengkaji Al-Quran itu tidak hanya 1-2 potong, tidak hanya 10-2, ribuan mutakin itu. Maknanya kategori sesuatu yang harus kita tempel pada diri sendiri. Di antaranya alladzina yunfikuna fis-sarra'i wad-dharra. Niki carane wong apik. Maknanya kita kembali ke Ramadan, di antara hal yang paling diserukan adalah sering-sering bersedekah. Niki cocok be ayat niki. Alladzina yunfikuna fis-sarra'i wad-dharra. Ketika dirimu ingin jadi orang baik, itu ora usah ndelok keadaan. Lah pripun kula kere? Padahal selawase kowe anjen. Aku mau nunggu sampai hari ini, aku ndelok raimu kepengen nunggu kowe sugih kapan? Ora meh ngemis dapurmu, aduh. Mak grek. Nyetrum nih. Daripada kesetrum kue mending kesetrum iki. Kesetrum kue malah bahaya, bermasalah. Ten tafsir niku aifi halil ghina wal fakri. Maka jangan sampai Anda mengambil satu alasan ora gelem bersosial tegese ngapiki wong karena alasan kere. Niki nggak boleh sebetulnya. Sebab dengan kere pun kita masih mampu memberi kebaikan pada orang lain, walaupun tidak dengan ekonomi, tidak dengan logistik, orang karo pembendaan, neng kita masih bisa memberi itu. Jadi kita urip kadang memaknai sesuatu dengan makna yang terlalu pendek. Wong ngei sesuatu rumangsamu duit tok ngono. Termasuk cocotmu guyu ku yo ngei sesuatu. Cocot basa krama kok ya Allah. Mulane urip paling sedih nek ndelok raimu ra iso guyu. Iku paling menyedihkan. Paling sedih. Mbuh dalam kondisi apapun. Sebab makna fisarra'i wad-dharra niku nek ketika sosial, ketika saling memberi, itu sampean buka ning tafsir fi halil ghina wal faqr. Au fi sururin wa huznin. Baik dirimu kondisi bahagia ataupun susah. Baik kondisi dirimu sugih ataupun kere, iki yunfikuna, dirimu tetap bisa menjadi manusia yang selalu memberi. Ketika ini temanya adalah memberi maaf, najan sejengkel apapun, kudu dirimu tetap iso ngei. Sing ora duwe engko njaluk nduk omah isih akeh ngono aku. Aku bar kulaan. Kowe kadang ngapura iso mboten saged ta. Kula serike ku sik pol sungsum. Ana ora ngene ora? Mboten nek sing ora duwe maaf kula sik duwe pirang-pirang. Karton-kartonan lagi teko wingi. Aku online. Wong ing ngapura wong kok abot, apa meneh ngeki dhuwit. Lho mafhume kan ngoten. Enggak ngapura iku ketoke kula ra. Ada si angel yang ngono, aduh. Tangane masalahnya ono cintane. Jadi kudu mek listrik iso nyetrum. Sampeyan rak kadel iki demekan. Anjen jarak karo tukang sone anjen dikeki setrum. Lah rodok ngene-ngene. Jadi saya ulangi, ciri wong muttaqin, wong wedi mbek Gusti Allah adalah mereka yang bisa memberi orang lain tanpa adanya alasan apapun. Kere gak boleh untuk jadi alasan, susah ora perlu jadi alasan. Iki pecinta sungguh. Ketika keremu masih jadi alasan untuk memberi, berarti dirimu bukan pecinta. Ketika susahmu menjadi alasan untuk berbagi, berarti dirimu bukan pecinta. Ini ngopo wae wong sing perkara kok apik iku kon muni bismillah. Di situ ada rahasia. Ar-Rahmanir itu seputar cinta sebetulnya. Dan itu yang menjadi karakter dan sifatnya Gusti Allah. Lagi ngaji bismillah rasanya sudah cukup. Lah termasuk nggawe acara ngeten iki memaafkan, iku nek sampean ora seneng ra iso ngeculno maaf. Maafmu hanya busa basi. Busa itu apa?
busa mbek mambu wis untuk mambu. Sampai ten cerita niku jenengan mulai seneng ngaji ta. Wong niku seneng ngaji. Anda akan punya wawasan, Anda akan punya banyak cara pandang dengan pandangan yang diarahkan oleh agama. Ora pandangan sing kok temok-temokno dhewe bukan. Utak itu kan bisa menemukan apapun. Tapi wong urip sok emben itu cara berpikir niku lho ana panduane. Kenapa didatangkan Al-Qur'an? Kenapa didatangkan Muhammad? Ini kon mandu cara berpikir. Sehingga cara berpikir ini menjadi sebuah gerak yang nyata. Sampai ulama-ulama kuno niku annahu rubbama tasaddaqa bibas latin. Dan ini yang bisa praktek wong Jawa. Rubbama, terkadang wong kuno-kuno iku carane ngeki lho mung karo brambang bawang. Ini kalau kitab sampean buka Tafsir Nawawi 119. Niki apa sebagai contoh di mana beliau orang kuno sing alim, sing sufi, sing ngerti tatanan agama dalam kondisi keadaan bagaimanapun tetap selalu ngucei makna beliau jadi muttaqin. Orang-orang yang takut karo Gusti Allah iku duwe ciri seneng berbagi. Mane dongake wakil santri muga-muga duwe bojo meneh amin Allahumma. Buater. Sing amini malah kethu putih kulone. Kulone iku lho, bakul mbako. Jadi sampai Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha. Ini garwane Kanjeng Rasul. Annaha tasaddaqat bihabbati inabin. Habbah niku biji. Biji kurma niku lho disedekahno. Terus sampean tirune ngono. Oh berarti sedekah elek-elek raimu iku. Kowe ndong golek klungsu juwet, klungsu maoni. Iwak yang ngeki ririn tok mbek ndas. Terus etok-etok muni alasan rak tau entuk. Pados ulam mboten nate angsal kok cekek rak. Dan iki lho, sebegitunya orang-orang kuno sampai Sayyidah Aisyah garwane Kanjeng Nabi. Leng mencontohkan dengan kondisi ketiadaan beliau tetap bisa berbagi. Tapi nek berbagi ku delok oknum. Lah kaya kula kok kei klungsuane tak antem ndasmu no. Kudune sing kok kei Saipul mesti matur nuwun Pak Kaji. Ha nek aku pancal ta iye. Apik niku kadang keliru lho nggih. Apik niku iso keliru. Sebab bukan perilaku baik yang keliru. Sing keliru sing nampani apik. Dan itu real. Sampe nek mulai kok selamatan bareng kok buka berkat mengenai dapur kayak akeh wong. Cocotmu muni ngono ora? Ini yang salah bukan yang berbagi tapi sing nompo. Lah ngene kira paham makna ini kok main gawe halal bihalal lho. Awas kok bar bodo bojomu rak kok kulakno beras titenono kowe. Boyo kebon niku. Aku ngomong eling, kula nek eling tak unekno. Halal bihalal apa srek ya ben ora ana halal-halalan. Jadi wong nek wis muni halal bihalal itu enak. Najan sesakit apapun hatimu tetap ora ana pengaruh, tetap kita kasih. Ora usah. Ora apa-apa, etok-etok. Tapi nek jajal nyoh. Gegemen kencang. Oh perkara sikile nemplek. Urip kuat ana setrume. Nek dadi perkara sebab ana setrume awakku.
Lah iki ana bantale iki ora nyetrum. Mbok megilane wong. Kula terusaken pendek-pendek wae. Wal kadhiminal ghaid. Manusia yang mampu mbagani nesu. Niki rentetane kalih hal biasa semua lho. Wal kadhimi lan pira-pira wong kang ngempet al ghaidho ing jengkel. Al kafina ghaidhum, orang yang mampu menghandle dirinya, mencegah dirinya untuk tidak nesu. Sapa sing iso? Wong kowe disayang imam lo nesu apa meneh disakiti? Nah, kula niku sampai mati menyakiti. Pol mati. Jadi kowe lah cepet gasik mati. Karena do panganan nek ngobrol sik sepaneng sik nemen. Wong halal bihalal kok sepaneng. Mboten kula niki ora duwe nesu ora. Blas wis ilang. Tak buak. Wong bar kulaan maaf kok. Wingi sentek jaluk yang kuntek des. Serasa takon bayi takon. Daripada digasaki kaji. Mulane Rasul Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saestu jenengan catat baik-baik momen ini. Sapa wonge kok mampu menghandle dirinya, mampu mbagani dirinya, mampu tidak sampai ekspresi nesune ketok. Wa huwa yaqdiru ala infadihi. Dia mampu tidak kelihatan, mampu tidak berekspresi, bahkan tidak berbicara, orang ngampleng wong saka nesune, padahal dhek duwe hak untuk nesu karena mungkin benar, karena mungkin dia menang dalam kasus itu. Malah Allah qalbahu amnan wa imanan, maka hati orang itu mesti nyaman-nyaman saja. Wamin kayak kodak lho. Kowe iso disakiti wong terus hatimu tidak terkontaminasi, selalu sayang, selalu iso. Ora iso. Wong Saipul lagi surat tak terbalas jungkir walik dhek kok. Wong lagi sing wedok kon nglindeng neraka moho ngamuk. Ini kan hal-hal kecil yang perlu kita selesaikan dan kita kupas ning nggone memaknai halal bihalal. Jadi andaikan dirimu mampu menghandle dirimu sendiri untuk sampai tidak berekspresi nesu dengan fisik, dengan lesan atau dengan cara apapun, maka Anda akan untuk hadiah. Sebab niki nganggo fi'il syarat. Sapa wae kok iso malah amongko nek cara santri. Ketika dia bisa menyelesaikan kasus ini, maka akan dapat hadiah, atine dia akan diberi keamanan dan ditambahkan keimanan. Atimu enak tok. Lah, makna nesu niku mboten kok ora ngamuk, atimu biasa-biasa saja. Nek ngamuk kadang kan mung pelampiasan saja ben lega nduk ati. Jadi ora nesu ora kok dong diedak-edak meneng, ora ngono maknane. Wong dirodi, diromusa kok meneng goblok kowe. Tapi aja menang-menangan niki rak berat to maknani halal bihalal. Jadi sak ngalam donya iku mungkin memaknainya ya ora ngerti karepe. Wong maaf ya gampang kok nek muni tok lho. Tapi secara rile, secara clear kok jero ati niku ora gampang. Sing pure tenan lho. Buktine aku mau teko ngapura tapi atiku isih medhegel. Bendina mending ngono ora? Andaikan tidak dibicarakan seperti itu hatimu isih urung plong. Nah, iki payah. Saya kepengen plong niku lho. Mobil anu apa iku? Apa iku? Apa fresh care? Lagi lho urapen ndok awakmu kalau plong. Wis isine anu ya apa? Obat apa iku jenenge? Masuk angin. Kuwi kok ombe terus kok gosokno iso plong pol jero-jero. Dadi iki nek engko sing maknani halal bihalal ra iso tak gebyur mbek kuwi san tak cekoki cangkemmu. Lah blong kabeh nyeriwing.
Lah wong tunggale ya bener mau bener kaji. Ngetoke pendak nek ana mangan. Ora ndek tok kabeh ngono kok. Dia kan mau nyindir dapur-dapurmu. Mau jenenge tawakil. Di satu sisi lagi niki lebih indah lagi nek kanggone wong-wong sing berpikir tentang keindahan kelak. Sapa wonge mampu ora nesu, mampu gampang memaafkan, bahwa yastati'u ayyan fadahu. Padahal dia punya kesempatan, dia punya hak untuk nesu. Tapi apa yang diberikan Allah? Zawajallah minal huril ain haitsu yasha. Maka dia kelak disuruh pilih bidadari yang mana yang kamu suka. Ngene rek goblok murah umum. Halal bihalal lu ganjarane bidadari dan lebih cantik dari bidadari ki. Wong bidadari ki sudah mes do dijolno karo kae kok. Padahal cara sedurunge ki ngijolno kowe bakal dijolno wedhus to kale. Bakal wedhus sing mau ngijoli kowe kok. Dijolno suket kowe iku. Patute ijolake suket ngono lho, isih mau bakal suket. Lah maka nek gelem menyadari itu maaf iki digawe enting. Maaf kok abot men. Engko mek diomong kowe, sandalku balekno, tak maafno tapi ra balekno titenno kowe. Nggawa setahun-tahunan rak balik-balik, ini kesalahan fatal loh. Lah kadang uripmu itu nyendat karena Anda ada hal yang sama manusia belum clear. Bukan kita nggak gampang mbek Gusti Allah, tapi nek urusan karo Gusti Allah itu malah penak. Tegese kadang Allah itu tidak memaafkan, tapi kelak disiksa ning kono. Tapi ning kene nyaman-nyaman wae. Tapi nek karo menungso bisa tidak nyaman. Nek Kanjeng Rasul niku kapan kon nyolati ana mati sing takokno siji. Isi ada urusane mbek wong ra? Bukan urusannya mbek Gusti Allah, urusannya individu. Tapi nek karo wong iso nek clear di sini, bukan di sana. Repot iki. Nek aja ngendel-ngendeli wong kedel ya. Wong kedel kok digetak-getaki. Ya malah tambah wani. Goleke mundur. Jadi ganjaran atau hadiah yang akan diberikan di antara wong gelem halal bihalal. Jane kene iso nesu. Wong bayar pajak bulanan ora. Piting rak setor, janjan rak setor. Ya kan kudune nesu. Ngono kok kabeh. Klambi abang ya ono, kethu coklat padha. Lho disebutake wong nesu kok ora disebutno. Wong kok halal bihalal diungkap sisan. Ngono tok budak. Iku jane utangnya kan berlipat ganda. Lah kula niku rentenir utangmu tak undak-undakno kowe. Ngene iki kok tak maafno, enak ra? Lho ngene iku lho. Sebab aku kepengin sok mbentuk medok. Ngono enak. Wong kok bodhone ra ketika Anda diberi sesuatu kok sing janjeni Gusti Allah, iki fix valid tidak bisa dinyang finish. Karena iman yang bisa percaya atau tidak. Kuncine gampang memberi maaf dan tidak mudah marah. Mulane slogane turah sayang harusnya. Iku halal bihalal. Kulo jane kene kok tulise gedhi mau turah sayang. Angger meh entek kulak. Ngono angel-angel. Cek takon neh. Jadi ayat ini terusannya mampu urut kok. Ketika Anda mampu menghandle diri tidak nesu, ayat terusannya apa? Wal afina anin nas. Wal afina lan pira-pira wong sing bisa memberi maaf anin nasi saking dosane menu. Niki lho wong keren. Iki lho sing dimaknani. Anda itu tidak hanya halal bihalal, Anda punya status muttaqin. Iji ana swarga, atimu nyaman, atimu tambah iman. Niki perkara hasil dari halal. Lho ngoten lho. Buare isi entuk hasil mangan. Kurang piye? Ngene kok iso angel. Ngono kadang kakek takon. Mbok niku sok nyanyi-nyanyi takon no. Kula niki mumpung gelem ngomong.
Mangke untuk tahun depan di rumah saya muni yang ngono. Aku tak tahu krungu lho. Ora cangkeman tokan takon kapan nduk ndi. Mbok sekali-kali kowe muni nggon aku. Anda maknanya memberi ajang, memberi tempat, ngei fasilitas untuk orang-orang yang saling bisa memberi midodarimu sak peranak. Ngono kok emoh. Mbon tak diculno lah. Ora usah. Maknanya diculno itu penak loh, maaf no. Kecuali bendino kok melukai nek aku maaf. Tiada maaf bagimu. Lha kok sapa ngono. Kok anggere dibaleni tiada maaf bagimu. Bulan ini rak bayar, ngarep neh rak bayar, anggere takoni piting endi dereng metu, piting endi dereng metu. Ya wis rak ana maaf. Ngeri. Urusane iso meja ijo. Tak kasusno mamula. Ya urusan pajak kok. Nek njaluk surat tak angel-angel kowe. Ora tak kei tok. Lah al-afina anin nas niku mahabbatullah lil abdi a'dhamu darajati thawab. Cintanya Allah kepada hamba itu adalah a'dham, tertinggi, termulia, teragung dari sekian derajat utawa fase-fase ganjaran. Iku paling tinggi itu cinta. Lah kowe nek makna cinta iku karo makna elek kok. Zaman buka itu halaman 120 juz 2 gitu. Niku mahabbatullah lil abdi a'dhamu darajati thawab. Ganjarane Gusti Allah paling tinggi. Kalau nek bodho ngene iki kelegen duit. Nek kowe kan kentekan duit. Terus ngomancing ring segara bebek. Carane nang deloken raine kileng-kileng ora pegawene segara. Sebab duitnya wis entek. Lah apa ngapa? Saestu ini catatan paling perlu dicatat dengan tinta hitam. Mahabbatullahi utawi cintane Allah lil abdi maring kawula iku a'dhamu darajati thawabi, luweh agunge pira-pira derajat utawa fase-fase undakane ganjaran. Lah pertanyaane ya, ketika ini menerangkan tentang mahabbatullah lil abdi, cintanya Allah kepada hamba, maka sampai detik hari ini kita masih sehat, bahkan sampai kita punya acara halal bihalal, iki perkara entuk dunduman cintane Gusti. Sing jadi pertanyaan, mau dibawa kemana cinta ini? Redibul KUA lho dek pinter ngono kowe saiki. Aja karo dingklok jawab iku. Kaya ora temenanan. Digo redibul. Ora usah toleh-toleh. Digo redi. Ndek ngene goreng KUA sapa sing digowo ngono ora watake. Mulai tela-telo goleki wong. Lah maka kadang awake dhewe dicintai hari ini itu mau kemana? Ada cinta yang efek sampingnya sok mben malah seksual. Ternyata kamu tak cintai tapi orang ngerti makna cintaku padamu. Ternyata malah kok go aktivitas yang aku tidak suka. Nek Allah muni ngono. Lho niki berat loh. Kulo niku sampai niki jarang sakit. Kulo sampai hari ini niku jarang ora duwe. Sampai hari ini jarang nggak punya pekerjaan. Gek langkahmu nanti justru menjadi masalah. Jadi cinta niku ana gambar pirang-pirang. Ana cinta iku sing ekstrim. Kowe seneng mbek anakmu ketika sakit zaman kuno sebelum ada medis, iku dicuwekoki sampai cuwocote dilogok-logok. Nggih ra, sing rada sepuh sithik, sing urung terlalu banyak medis, cuwekoki.
Niku anu galak be anak tak perkara cinta. Cinta ada yang seperti itu. Ada yang saat dia sehat tidak perlu diekstrimi. Ibu orang ngono, iki sangomu. Kayak ono bakso jajan. Kita tukokno baju telu. Jadi cinta itu wujudnya pirang-pirang. Dan bisa juga kondisimu kemarin mungkin orang nyaman, ku ya wujud cintane Allah sing dirimu ora iso ngartekno. Jadi dunia iku angel ngartekno. Sing kok artekno cinta nek sesuai karo karepmu. Iki goblok. Sebab Anda berhubungan mbek Gusti Allah, maka cara Allah mencintai dirimu terserah kersane Gusti. Ngoten lho. Aja nuntut, Gusti saya dicintai itu harusnya fasilitas terpenuhi, kula selalu sehat, tidak ada masalah. Aja ngono, iki jenenge tuntutan. Padahal dirimu konsekuensinya jadi hamba iku apa kok wani muni ngono. Nek saged Gusti najan kula ndablek ya teko aja sik nemen-nemen. Nek ngebuki kula ya ngono to oleh teko muni ngono. Lah maka halal bihalal pun juga pemaknaannya adalah ya kuwi mau ekspresi dari cinta sing diwujudno dadi maaf. Tapi saya ulangi, maaf itu tidak hanya di lisan. Nek urusan hak Adam nggak bisa kok aku maaf ya. Terus ke diparani, lah utangmu piye? Lho wingi wis maaf-maafan nek. Lah kok gurih temen. Kuwi nggak bisa deal itu. Iku urusannya di luar maaf. Iki maaf di luar itu harus ada penyelesaian beda. Iki kok ya tak maaf no, tapi tak urusi. Pirang sasi kira bayar pajak. Lah kok apa enak-enakan? Lu masuk air guya-guyu aman. Tak hitung man. Pasti kira bayar tahun-tahunan kok mau ngenten janjian setunggal itu cangkemmu rusak. Ya kudune kan ora ngono, dikei rong ember ngono to. Go menebus kesalahan iki maknane memberi maaf. Mane wong kuno itu kadang bar njaluk godhong pohong ngono terus di kemudian hari ngeteri. Iki lho yo aku bar panen jagung. Pakane bar entuk bung. Itu ekspresi cinta. Jadi aja sembrono lho. Nganggo salam-salaman guyu emoh karo noleh ngene. Engko nek anggere ketok kancamu sing rada ora enak ati, salaman ora nyawang, tempiling. Nek ngono kandha aku tak tempilingane. Oke, jone atau daftar nama gorene. Waplokane sisan. Suwen. Termasuk boyo kebon barang iku. Ra pakem, tak tuntut hukum. Bon niki terakhir ngendikane Sayyidina Isa alaihissalam. Jadi Nabi Isa itu juga pecinta sing maha tinggi. Nabi Isa ngendika laisal ihsan antuhsina ila man ahsana ilaika dzalika mukafaatun. Ngeten maknane. Kula karo Pak Kaji Ronji apik. Ketika saya diapiki beliau dan saya balas beliau baik, ini bukan cinta. Ini bukan ihsan, ini bukan kebaikan. Kebaikan itu tidak seperti itu. Iki mukafaah. Mukafaah itu karang aku diapiki bales. Ini mukafaah. Ini bukan ihsan, ini bukan perilaku baik. Ojo salah paham loh. Ini ngendikane Sayyidina Isa alaihissalam. Ketika dirimu diundang ke duren, yuk berikutnya kayak ngundang ke duren, ini mukafaah. Bukan memberi dileng-eleng. Kadang kowe keburu gembor-gembor, kurang apike napa lho, anggere keduren tak ngundang ping 3 kowe, padahal kowe diundang ping 8. Bukan. Lah kebaikan itu seperti apa? Menurut definisi sing dingendikakno Nabiullah Isa alaihissalam. Innamal ihsan antuhsina ila man asaa ilaika. Niki kebaikan. Kebaikan adalah di mana dirimu mampu melakukan kebaikan, memberi hal yang menyenangkan, kebahagiaan karo wong sing jengkelno dirimu. Ini dinamakan dileng-eleng. Niku definisi baik.
Baik adalah memberi manfaat, memberi bahagia, memberi cinta, memberi sayang, memberi apapun yang mampu kamu berikan kepada orang-orang yang tidak baik dengan dirimu. Iki jenenge ihsan utawa kebaikan. Iku definisi baik. Definisi baik kok rumangsamu bar diteri berkat kesok ngeteri, itu bukan baik, salah sampean. Ojo definisikno sing ora nganggo ilmu. Lah niki yang saya maksud tadi, wong kadang duwe pikiran metu kok karepe akale dhewe ning tidak dipandu karo takrif dan definisi sing diajarno agama. Ya kaya ngono iku. Kula ngeteri berkat Pak Kaji, Pak Kaji ngeteri aku. Niki mukafaah. Saling memberi. Ning bukan dalam arti iso distatusi ihsan utawa ngelakoni keapian. Memberi baik belum. Baik adalah di mana dirimu ngelakoni apik, membahagiakan, menyenangkan kepada orang, asa'a ilaika, yang memberi keburukan pada dirimu. Ini jenenge iso berat lek. Senengamu kok nuntut wong wedok diatur angel. Pakane ora tau gelem mbok gawe, hanya mau mbok gawe. Buka terus. Siapa sing buka terus mung? Endi lanange nyacai? Ngacuk mau nyacai tak roh. Wis apik niku bojoku lho buka terus. Tapi eleke dhek takon rak dikoyo cangkeme. Luwih menyakitkan. Bojoku lho niku sregep. Mugae mboten nate leren mburi kok ana dalam tanda kutip. Neng melarat kere rak gablek apa-apa. Lo kadang menyakitkan nduk buri lo. Ngarep sih ketoke manis, buri menyakitkan. Yo bare makbus. Wis biasa. Maka berlatihlah untuk terbiasa disakiti. Ya. Enak ngoten niku. Akhirnya hatimu dadi hati sing mampu lah. Sampeyan delok saja segara wong seneng muring segara goblok men. Sandal masuk dia nggak ada masalah. Uyuh masuk dia nggak ada masalah, cawet masuk nggak ada masalah, BH suwek masuk nggak ada masalah, sampai diuyoi pun tidak akan merubah status dia untuk jadi najis. Iku lho jenenge wal afina anin nas. Iki jenenge ihsan, mampu memberi baik kepada apapun yang menyakitkan. Iki laut. Kowe malah angger gugah-gugu iwak raimu sik butek. Wis ngono ora tau ngedumi. Didol tok merantuk cangkemmu. Ora usah dikrak-dikrak ora krungu kowe. Lha halal bihalal macam ngono iku ngumbah wong ngono iku. Niku lak jere menyakitkan, versiku beda mbek versimu. Nek versimu kan memaafkan, nek aku menyakitkan. Lha rumah sama wong lara iku ora disakiti kowe. Diombeni pil bareng gletak turu. Jane kowe iso ngrasakno ngelu-ngelumu ilang perkara turu kapusan ra kuwi jenenge. Kowe nek bar ngombe pil turu ra. Tapi asline andekan kowe sadar isik mamlo ngelu ra. Ya iya, saking kapusan karo turu. Nah paling enak turu terus wae. Ya. Pokok intinya jangan ada prasangka, praduga, mengira. Hari ini mulai dibuak. Serak dinggo iku. Aku kok muni prasangka buruk, raimu tak pateni nek ketemu ning dalan. Tak kandhani. Sebab paling menyakitkan dan musibah besar nyawang dapur-dapurmu. Krungu ya. Ngono kok isih ra cetha. Nek sing ngomong ngene kaya ora nyentel lho kuping. Pokoknya ini wow, kebaikan adalah di mana dirimu mampu memberi baik pada orang yang melakukan keburukan pada dirimu, yang menyakitkan pada dirimu iki dipegang. Lah halal bihalal itu jane lebih ringan sebab melakukan memaafkan tidak pada orang yang menyakiti. Itu kan enak tuh. Ya sak nyakiti nak mung sithik-sithik lah. Tipis-tipis. Itu pun kadang sing sakit itu hatimu dhewe. Ayo ngene iki kaji matane ra roh. Masak sik mengkene lek aku ra didumi. Iku sing sakit hatimu tah wong sing masak. Hatimu dhewe ra? Lah iya, kowe iku sing lara ora sing masak sing lara. Ora dikeki sak karepe dhewe berkat-berkate dhewe kok. Goblokmu wae sing nemen.
Jadi cirine wong gendeng ku njaluk diapiki. Carane wong cerdas selalu memberi ngono, wolak-walikan donya niku. Mane wong kuno niku ngomong, donya iku gawenan jagat walikan. Engko lho malah hasil. Dan itu saya uji coba. Kalau sering tuh belajar saka kalong, belajar saka niku, belajar tuh kok codot tuh. Kenapa kita kerjanya pagi, kok ora tahu kasil? Dia diwalik donyane, nek kerja malam. Barang mateng sak ngalam donya, niku sing roh pertama memlo codot. Ora sing duwe omah. Kira andel? Codot tau nandur duren? Nandur jambu. Ning nyisani tak kok sisani? Sebab wani malek jagat. Iki maknane wani tirakat. Lah, puasa yang kemarin tirakat mbek Gusti Allah, terus halal bihalal tirakat mbek menungso, klir-kliran dil-dilan. Ngono kok angel ra karu-karuan. Engko nek sing ketemu rada ora patek seneng sing suwe salamane cekli. Yo iki engko tek omah diitung utange. Ya. Aja ora kok anggere enak emen. Gurih. Wong lagi bar maaf wingi karo bojone ana sing wis seneng-nengan kok. Kowe lho. Ya Kom. Pun, usah akeh-akeh, utang selak ngalih. Niki mangke tetep sowan ten biasa. Wong niku ngeten, jangan ninggalno barang sing kok kulinani. Contone ngeten. Wong niku kena cah cilik napa? Sing harus nguntal pil sampai 6 bulan niku napa? Flek itu telat 1 hari saja. Medis loh. Itu harus mengulang dari angka 1. Ini kan logis, ilmiah. Agama yang nerangno padha. Lah medis itu niru agama. Kenapa? Alladzina qalu rabbunallah burine tsumastaqamu ajeko walau qalilan najan titik aja ora. Kemarin kira ngene wong tuamu nggawa gula sekilo, aja ora, biasakan. Sebab itu ada sir, ada rahasia di balik di mana dirimu membiasakan pakulinan itu. Pasti ada rahasia di balik itu. Mesti ada rahasia. Kalau sering ngomong, wong arisan itu kok mangkat terus, kopiokane nek pas metu wong rak mangkat dikekno ora? Ora dikekno. Niki real terjadi di masyarakat, ora kok contoh ngawur mboten. Begitu juga awake dhewe. Duwe pakulinan ape aja dibuak, mung alasane tidak terlalu urgent banget. Alasan kecil kok buak keapian. Lah kok iso rak ring makome pakmu nembe grimis. Grimis niku musibah ta nikmat? Kenapa jadi alasan dirimu untuk taat? Logikamu mental rak? Anda ilmiah rak? Ora ilmiah, cuman karena udan itu nikmat le ngamu maknane engko ning kono becek, kudanan, kecipratan, kowe duwe makna sing makna karepmu dhewe. Nek maknamu sesuai takrif dan definisi udan itu adalah rahmat, maka dirimu tidak akan terpengaruh udan ning sowan ning ngene wong tuwa. Niku contoh kecil. Kakean dalil. Lah dalilmu sok ben nek takoni Gusti Allah rak logis kabeh. Gini. Kowe di kebiasaan ini kok tidak? Anu Gusti, anumu ora payu sok ben. Ora payu. Kalau aku sering cerita walaupun sampai niku ora ngerti. Sampai ora ngerti. Sebab kadang niku ada perjalanan spiritual. Nek cara ning dunia kitab niku ana dalil ilmiah ngeten niki. Ning ada dalil sing mboten ilmiah. Nek cara bahasa Jawa niku empiris. Apa ku empiris? Yes ngono kuwi lah. Ini perjalanan spiritual. Makanya Kanjeng Nabi spirituale mendapatkan satu informasi yang tidak logis. Jarang mau percaya saat itu. Sebab neng kono muni ketemu Gusti Allah, neng kono ketemu Nabi Musa, neng kono ketemu Nabi Adam. Kapan wong Nabi sudah mati kok kayak ketemu? Ini perjalanan spiritual ruhaniah. Bagi orang-orang yang berani temenanan, itu akan punya pengalaman di luar kapasitas manusia sing ra gelem rekoso. Kowe kok tau neng Kalimantan, misal kowe engko di pengalaman. Sebab kowe tau rekoso ning kono. Mbok ning sawitan saestu kula tau dicathek kobra. Sing mundhakir cerita meneh, kula malah dicathek rondo. Lho kan beda-beda pengalamane. Nek era ndi menungsane ana ta ra? Wis ora maaf-maaf apa.
Jare maaf-maafan nek menyakitkan, kan ini menyakitkan. Neng sakit itu tidak kesemuanya sakit itu berbahaya. Jadi lorone suntik itu tetap ora bahaya, lorone cutat ya ora bahaya, pahit nyang untal obat ya ora bahaya. Kowe sakit hati kadang kok gawe sakit-sakit dhewe kok. Wong bareng nyeneng kok sakit hati. Meneh sakit hati nangisan, elik gambarmu elik. Ya. Wis tidak perlu ada air mata lagi. Sebab air mata mesti dipek boyo. Bon wis ngoten. Niki apa acara bar iki? Niki harus diusahakan betul-betul memaafkan tenanan. Sehingga kemarin muga-muga posone awake dhewe payu ning ngersane Gusti Allah. Terus hubungan kita, sosial kita sama konco karo dulur, yo deal dadi mlakune enteng. Padha karo wis bar dioperasi. Dibuak lorone. Terus digawe enteng kabeh karo Gusti Allah. Ki mangke bar ya rada bar mangan rada sithik lah. Mangke ten mriko sedilok ora apa-apa. Ora tahlil dawu. Kalau sering cerita tuh Mbah Suton itu ulama yang tidak pernah diulamakan. Tapi sudah disebut-sebut oleh para orang-orang hebat dulu. Jenengan isik nemoni wong kuno ya. Masih delok bagaimana orang kuno itu mengorbitkan nama seorang tokoh yang masyhur tapi ora dimasyhur. Rujak degan menika amang hormati itu memperkenalkan seorang tokoh hebat Mas sebetulnya. Kenapa nama itu ditaruh padahal dure wono. Ngaturi kanggo Nabi Wah Muhammad. Terus Nabi Wah Kilir. Kanggo Bambang Pengalasan. Niki orang-orang hebat yang ditutur disebut itu. Cuman wong kan goblok. Bahkan kadang santri we ngawur ora iso maknani kok menganggap itu sebuah filosofi ngawur. Bukan. Ini adalah pengorbitkan seorang bintang film yang selama ini bermain di balik layar. Itu jenenge Mbah Suto. Nek nunggu anggap biasa. Ketika Anda tidak bisa mengemaskan emas, berarti Anda itu bodoh. Mulane wong sing ngerti emas mesti ahli kemasan. Nek kowe roh kuning-kuning ning kali mlaku ya emas. Ya. Tapi nek sing mburi ku mamula emas, iku lho keturunan ireng-ireng. Tapi emas sekarat. Ora 24. Mana ya diselawati. Ngapunten ingkang kathah saestu nggih.